kados pundi ginakaken rasa tresna? Lah digunakake sak pempere. Gunakake sak pempere. Upamane ngene. Wis padha-padha ngungkapke rasa tresna antarane aku karo kowe upamane lho iki. Nggih. Lah terus apa perlune? Apa tresna kami ngomong-ngomongan tok? Atene mumpluk cangkeme. Tresna kuwi digunakake, kowe ngasokake rasa tresna upamane kowe terus duwe rasa kangen karo Begawan Durna. Begawan Durna terus duwe rasa kangen karo kowe. Kangen kuwi ora mung sawang-sawangan. Kangen ki ora mung jajan. Kangen ki ora mung tuku pecel lele. Apa kowe? Kangen kok mung cukup gandeng. Kangen kok mung cukup mangan mie mamam. Menok mie mamam. Mie ayam. Kuwi ora tegese ora iso ngasokake rasa kangen. Kangen ki apa perlune? Des ngono.